gedange sepi ya Dek ya. Jan-jane mengko aneh habis duhur. Niki Mas Bono idep-idep subuh besan. Konjuk keluarga kengkang saking Sragen sedaya kemawon. Pak Ibuke Kang Mas Mbak Yu. Masuk Mas. Nalikane kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandek ing gulu. Wong bagus kembange jiwa ragamku aja gawe bingung rasane pikirku godhong atena bisa kena takku sing tak rasa ning jero dada Tangismu, guyumu, lan esamu Rina wangi, sing gawe kangene
Kang Mas Kepio. Nggih. Nggih, matur suwun nggih. Semar Malaya iki.
ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah geget kalbu rasa kang tak ampun gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi semu lewat kembang kangen iku wujud katresnanku Pak Endro Bu Sutini Mak Edinda tak kirim lagu ke Jakarta yo dipindahke tasih sinarengan campur sari Sekar Mulyo waya wengi udan krimis ora wis-wis banyu kanggo metes dadi saksi nggonku nangis wong sing tak tresnani tega ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu sumiliring angin tansah geget kalbu rasa kang tak ampun gawe lara dadaku lewat tembang kangen muga bisa dadi tombo kangen iki nandang uyung rina wengi pancen sliramu wis ora krasa lewat tembang kangen aku titip sayang tresnaku mring sliramu ora bakal ilang apa lali apa pancen wis ra ngerti tenane aku mung tansah setya ngenteni balimu endah manis esemu lewat tembang kangen iki wujud katresnanku Bos Kliwir. Ampun kesupen Bos Kliwir. Oh iki kan tipine ta iki. Semar mulya. Spesial kanggo rombongan
kemawon. Ayo yo. Karo omong tamu ya Dik ya. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku masih apa sliramu ra krasa Pak Liwir aku kudu sambat karo sapa sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku matur nuwun apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Icu panang kamu bali kula nuwun Pak isa kumpul kaya tuke nguni niki Pak sinten Pak Mas Bu juga tombong anto tarik Pak Wanto nggih Pak Wanto Pak Haji Warno
Diblaske teteh sing tresno. Mas Pak Pagi. Bocah gulung nganggo sekop-sekop sik Mas Oh, Kepyong. siap. Masih bersama Pak Haji Cici. Bocah gunung, monggo. Sekop. Pak Wagi, Pak Bos Wagi. Tarik. Niki urut lho, Pak. Mas Kamyon. Jan aku Pak Haji Cici tak tambahi amunisi Pak Haji Cici. Mesakne anu, menggeh-menggeh niku. Amunisi. Ayo. Amunisi mbahmu sama aku tembakan apa piye? Mbak Julia Lanta mentul-mentul. Mentul-mentul ya. Pokoknya Jogetnya biasa, Pak. mentul-mentul. Ya pokoknya absen saka ujung ke ujung. Ujung. Ya, iki. Nggih. Tibone ning kene wesan. Tresno iki ora Bos Carmen. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Matur suwun Ibu. Nadyan aku bocah gunung Coba banget gunungku Ati nganggo Pun bingung Yen to pancen tresno aku pancen isi kaki lakon ringgal ke sliramu sekop-sekop Mbak Yuli Nggih, ora nggih. bakal Pak Haji Cici. kelakon perpisahan karo aku Aja
Nek kene to, panjenengan mboten Pak. Ajeng absen mboten. Pajak. Bose garmen masa lewat nggih. Lah nggih. Niki Pak sinten? Pak Bos kaper nggih, muga bos. Mas Paipuk. Oh, nyuwune ayang-ayang bos kaper nggih. Nggih. Apa kowe ra kelingan dolan ning omahku ana lajeng padha lelungguhan gegojekan karo aku. Niki kathah pamudutan Mas. Nggih apa Dik kabeh? Nggih, niki wonten Pak jenengan resek kene. Neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang miteranggon goleki ora krasa esuk awan manti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang becok nang ngepang kegancangan tarindhe saka kadoan sarwe ngoceh dheweke ngaleh bencokan kalau kae tak jaluk mbok aja ngeceh podang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal hatiku kekliwang liyan ayen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku san saya dodro tasranane suntikan kuluteng bendo yo Pak Bejo goyangke sithik ra apa-apa tombo ngantuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubang-mubang miteranggon goleki ora krasa esuk awan nganti bengi eman-eman yen nganti liya kang nyawang yen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya dodro nami serpikat
puluting bendo kalau kae tak jalo mbok aja ngece odang kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis tipe bunga yen kelakon nyanding slirane ora bakal atiku kekliwang liyan yen si podang handutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya dandra pasranane sun pikat puluting bendo sembah nuwun Nggih. saben ku nyawang fotomu rasa kangen aku marang sliramu biyen ate andung tresno bebarengan neng ketun ombo aja ke HE mangga. HE. HE. Di absen Mbak Tuti. Matur suwun. Adate. Matur suwun bosku. Monggo Eva. Panyuwunku mrene sliramu monggo Kak Jaka. Joget dulu Bu, ya. saben ku nyawang fotomu terima kasih bunda-bunda cantik Joget dulu Bu. biyen ate andung tresno bebarengan neng gedung ombo Santri, berkardus.
manis mas, ireng manis. Ireng manis. Semar Mulyoco. Mas monggo. Pancen kudu takoni yen to tresno ra kudu duweni abot rasa jroning ati nanging piye kudu tak lakoni hae Mbak Tuti. Pak Hae, Joko. monggo Bos Santri. Bos, ya ampun matur Bos Santri suwun. malah delik Niki, Bos Santri. bablaske napa niki? Ireng Ireng manis. manis. Mas Warno ajeng nyanyi ireng Oh, manis. nggih monggo. Ayo ndek, Pak. Panyuwunku ning sliramu Bos Parti, tampil. Isen ati lewat ngewan sidalu aku titip salam kangen ning ati. Ayo Ibu ikut joget monggo. Ya. Ayo ayo ayo. Semar Mas Bapak Ya ya monggo. Cuma nang monggo. Sinau bebarengan. Aku duwe kanca putri. Ayu lair lanjut Mbak. Ayo, Bos Parti. Bos Santri. Ora bisa duwe bebarengan. Dan aku wis sumpah tetep tresno Lahir batin. Babelas ke pangatak nggih. Ayo monggo. Mong jalaran perpisahan dipaksa. Omah-omah wong tuane. kemutan ireng manis wanci lae ora yo butuh isen-isen jroning awak.
Pepeling, pepeling. Pepeling. Ya. Aku nganteni mergo eling aku bisa nambani Semar mulia lagi. La ilaha
Pak Haji. Aku nyanyi yo nyawer. Lah iya. Pak Haji. Ini ku wajib. Nah, Mbak Eva nggak mau Mbak Eva. Bagus. Pak Haji lagune napa jenengan? Mbak Eva, iki lo ditanyain hae Pak Haji enggak? Agus. Karo Pak Haji Ratmanto nang kono budak rene lho. Aku urung. Urung hae. Lah wis nang kono. Rono neh Mbak, rono neh Mbak, rono neh. Kene Mas Zair ini. Monggo Bu. bablas napa Bu? Sing ngenten hak ini nggih. Sing ngenten hak. Pokoke kudu hake. Kudu hake. Kudu enten hak ini to. Pokoke jam 12 nganggo hake. Napa Bu? Bablas napa Bu? Mas. Pak Agus, lagune napa? Tanduke napa? Minimal loro Pak. Nggih Pak De bejo ampun anu riyen. Garwane wong liya. Oke. Nyawer mawon. Enggak Bu. Doang garwane wong liya. Iya.
HE, Pak. Enak. Lah nggih, lanjut dengan pripun milih lagu. Gak ono, Pak, pokoknya HE. Rombongan Cikampek iku kulilane HE pokoke. Pak De Bejo, mangke lagune napa? Dijegal sik iki. Lah iya, nek ora munggah-munggah iki Pak De Bejo. Neng apa sliramu tega. 12 ke teling singan, Mas. Bosnya bawang monggo tidak miki. Monggo dengan baru Pancawati. Oke bareng monggo. Asik. Pak Haji Cici yang di luar monggo. Juragane bawa masih matur nuwun. Pundi malih, Pak?
Juragane bakso mie ayam. Sini Mbak Eva. Aku maju. Aku maju. Sini Mbak Eva. Iya. Hae. Hak ini Pak loro lek Bejo. bejo. Mboten parang, mboten sakne lho cah cilik iki lho, Pak Dik. Ayo. Petuke nggon setahun pisan lho, Pak Dik. Mengke juragane bawang ngersake ninggal katresnan. Siap. Langsung dipancal. Hak ini ping kalih nggih. Tiga, ping telu. Mangga. Lebokne sapa ki? Jenengan mawon. Bareng sampun panggian nyatane njur lolo batine nganti wegah perpisahan njur padha tresnane Adi Bejo. Ayo yo. Monggo Mas Yono. Mas Bawang monggo. Mas Yono. Juragane bawang. diparengi hoyo yo jarene wong besok mangkat lunga dianteni ngoyo yo jarene wong wis teko kono warna-warna pandawane yen to turun ketemu dhewe tuga-tuga pamuse emo mundur semene wae Pripun Pak Dik? Bos Narno. Ayo. Ayo, sunah. Wajib. Juragane bakso. Meleh nggih. Juragane mie ayam. Meleh nggih. Niki bablaske langsung ninggal katresnan. Nggih. Juraganipun bawang. Kelasne riyen to Pak De Bejo. Adi Bejo habisin dulu. Mboten HE malih mboten. Aman. Roto Mas, roto. Iya. Bareng. Bareng. Monggo. bareng sampun Yo. panggian Klasik sok. nyatane njur lolo atine nganti wegah perpisahan atine njur padha tresnane Minggal ke atas tenan yo. Mas Yono, tidak Mas Yono.
lanjut lali janjine Mas. Lali janjine. Sopon. Kebetulan aku suka reok. Sok wagi meneh ya. Suka sekali. Cus, monggo. Jam-jani. Bejo, luar. 180 km per jam. Aku duwe aji sekti Bantawasa
ora jonggrang manut tosot kundur garwa. Joko Bandung aku ngerti bebon. Bebon apa? Ya jonggrang panyuwun tak turuti. Yo. Ayo, ayah. Yo. Mas Yono, sugeng kondur Mas Yono. Bose bawang. Matur sembahyang Rayana. Kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Pas padakno prajuritmu perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Yo. Ini sudah manis ke mundur. Joko Bandung aku ngerti bebon. Iya jonggrang panyuwun ora turuti. Ibunya joget yo. Ibunya joget yo. Ayo semuanya joget yo. Monggo kesel. Yo semuanya. Ayo semuanya. Yen aku nandang kasmar. Pas patono prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Putri. Joko Bandung kowe ojo kumaluku. Yo. Nganggo kudu ngapung. Dena mati Mas Prabu Kumara. Asik. Kanggo sita aboe kono segoro. Tobat kowe wanita sing ora ngerti. Putra Ratu Pengging Prabu Damarmaya. Aku duwe aji sekti Bandawastra. Bandung aku duwe bebon. Bebon apa jonggrang? Iya jonggrang. Lagi. Solo. Oh ya ampun. 180 per kilometer. Iya. Gede. Berapa cc itu, Mas? Aduh.